wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai wa in kuntum ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaibi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaikum la'allakum tashkurun. Wa in kuntum junuban, wa in kuntum lan lamun ana sira kabeh junuban iku junub, fatahharu mongko bersih mongko sesuci sira kabeh, ai faghtasil tegese adus gedhe sira kabeh. Wa in kuntum lan lamun ana sira kabeh marudha iku lara, wong sing do lara. Maradon tegese lara yaduru kang bahayani hu ing wong almau apa hu ing marad almau apa banyu. Aw ala safarin utawa kondisi lelungan. Utawa kondisi lelungan ai mak musafirin tegese hale padha lelungan. Aw jaa utawa teka ahadun apa salah siji mingkum auja teka ahadun apa siji mingkum sing serabeh minal ghaiti nyatane mana asline ku apa BAB lain kene artine hadas keluar sesuatu dari salah satu dua jalan. Ai ahdasa tegese berhadas. Dadi no hadas apa ahad. Aula mastum utawa bersentuhan sapa sakabeh an-nisa ing wadon. Sabaqo dhisik mithlu apa sepadane lamastum nisa fi ayatin nisa yang dalam surat ayat an-nisa. Bar ngono falam tajidu mongko ora nemu sira kabeh maan ing banyu ba'da qolabi ing dalem sawise goleki mak. Nek wis ana fatayam mamu mongko tayamum sapa sira kabeh ai iqsidu tegese nejo sira kabeh sa'idan ing lebu thayyiban kang bersih. Turoban tegese lebu thayyiban kang suci. Cara tayamum famsahu mongko ngusapa kabeh biwujuhikum kelawan biwujuhum ing raine sira kabeh wa aidikum lan lengene sira kabeh. Ma'al mirfaqo ini sertane siku-siku loro. Minhu sangking yat sang tangan. Bidor bata ini carane kelawan rong pukulan 2 kali usapan maksudnya. Wal ba'u taibae biwujuhikum lil soki faedah ilsok. Mulai mau tamani ing raine serabe oga kelawan. Wa bayyanat lan jelasno apa asmatu hadis anal murada ing sak temene kang dikarepno iku isti'abul udwaini ngeratakno anggota loro bil mashi kelawan musab. Ma yuridu orang ngersakno sapa Allah liya ja'ala supaya dadekno sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh min harajin saking dosa. Ayo bikin tegese rupa. Apa yang tidak dikehendaki Allah dari kesulitan, dari dosa, dari kesusahan
bima kelawan aturan farodo kang majibake sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh minal wudu'i nyatane wudu wal ghusli lan adus wa tayammum lan tayammum. Nanging walakin lan tetapine yuridu ngersakno sapa Allah liudhhira supaya nyucikno sapa Allah kum ing sira kabeh disucikan minal ahdathi saing pira-pira hadas wa dzunubi lan dosa. Selain itu waliyuti malan supaya nyempurnakno sapa Allah nikmatahu ing nikmate Allah alaikum ing atase sira kabeh nikmat iku apa bil islami kelawan anane Islam. Yaitu bibayani syara'i dini kelawan jelasno pira-pira syariat agama. Semua itu la'alakum supaya ana sira kabeh tashkuruna padha syukur sira kabeh ni'amahu ing pira-pira nikmat Allah. Jadi anane hukum syariat itu ada kemurahan Allah. Adanya aturan iku kemurahane Allah. Nek dilepas secara liar, wong gak ana aturan berarti Allah gak sayang. Maka Allah memberi aturan seketat ini. Contoh tadi kemarin ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain al-ayah. Nek ape salat kon wudu sik dengan aturan syariat yang kita tahu, karena saudara wudu dan segala macamnya. Nek gak iso wudu, misalnya gak nemu banyu, berarti kon tayamum. Secara umum seperti itu. Tapi kalau nek kita analisa lebih jauh, pertama aturan wudu, nek apa sholat kon wudu, apa ngaji kon wudu, apa megang mushaf kon wudu. Nek ngaji hukumnya sunnah, nek megang mushaf hukumnya wajib. Nek kondisi lagi hadas besar, misalnya habis haid urung suci, berarti harus mandi besar. Harus melakukan seperti itu. Nek loro, seandainya penyakit nek kena banyu tambah loro. Utawa gak ono banyu blas. Karena kondisinya apa? Kemarau atau karena ada air tapi dibutuhkan untuk yang lebih penting misalnya untuk minum. Sehingga tidak memungkinkan untuk dibuat wudu. Contoh ono air yang biasanya ditaruh musabbal lil wudu, air yang disediakan untuk wudu, berarti haram digunakan yang lain. Ana sing musabbal lisyurbi, berarti air yang hanya disediakan untuk minum. Dalah oleh banyu sing disediakan untuk minum tok. Keberadaannya air ini tidak dianggap ada. Tegese nek wis pancen kondisi kemarau, ana banyu sing hanya disediakan untuk minum, tetap tayamum. Atau kondisi safar, perjalanan yang jauh, yang nggak kudu jauh perjalanan, tidak dalam hadir, gak ning omah. Atau kondisi lagi hadas atau bersentuhan dengan wanita, intine sucinya kita kondisi punya wudu batal gara-gara dengan berbagai macam, keluar angin lah, bersentuhan dengan wanita misalnya, hal apapun. Lalu tiba-tiba tidak menemukan air. Tidak menemukan itu ada dua gambaran nih. Ono sing memang blas ke ono banyu sampai wis golek falam tajudu ma'a ba'da talabi dalam bahasan. Wis digoleki gak ono banyu. Atau ono tapi tidak memungkinkan menggunakan air. Contoh tadi ono banyu yang disediakan untuk minum, tidak disediakan untuk yang lain. Maka dia harus tayamum. Nek diangen-angen wong sing asale wajib wudu nek ape salat atau mandi besar. Lalu karena seumpamane enggak ada alternatif tayamum. Bayangno bagaimana ketatnya Islam dan bagaimana Islam itu menggunakan syariat yang mencekik umat. Umpamane tapi wong pokoke oleh salat mau nek wudu tok, nek hadas besar ya kudu mandi besar, gak oleh liyane. Umpamane gak ada alternatif tayamum, maka orang akan tersiksa dengan aturan. Maka murahnya Allah, kalau kita kenapa yang akhir ayat la'allakum tashkurun,
Nek kita gelem nglakoni itu biar kita menumbuhkan rasa syukur. Karena ini murahnya Allah. Nek wong lara terus dikon wudu terus. Bayangno nek sampean lagi ning kondisi sangat dingin. Kondisi sangat dingin sementara lagi lara. Atau punya sakit sing nek kena banyu semakin tambah sakit. Sementara aturan syariat pokoknya nek ape salat kudu nganggo banyu. Kebayang nek misale aturan seketat itu, maka Islam akan sangat terlihat monoton. Islam kaku. Ayat ini menunjukkan murahnya Allah bahwa Islam itu sangat longgar. Dari ini matengnya saja, mentahan Al-Quran ini artinya hukum bakunya ono pilihan wudhu terus mandi, lalu ada alternatif apa? Alternatif tayamum. Di fikihnya ulama itu di tayamum saja ditambah alternatif meneh. Saking murah Islam. Makanya Islam itu ora kaku. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah enggak ke kanan, enggak ke Wahabi, ora ke kiri, ora kaya Syiah. Kita itu longgar, tawassul. Kita sangat tengah-tengah. Neng Islam, neng Al-Quran wis memberi alternatif tayamum. Ulama mazhab dari sekian 4 mazhab muktabar itu tuh juga memberi alternatif yang sama. Tayamum itu nek cara mazhab kita mazhab Syafi'i, tayamum kudu berupa lahu gubar sing kira-kira ana debune. Nek cara mazhab Syafi'i iki gak sah dienggo tayamum. Kudu bener-bener tempat sing lahu gubar. Misalnya ana pasir terus sing ana jelas ada debunya. Tapi syariat gak sekaku itu. Mazhab lain menyebutkan ora kudu ana lahu gubar. Tembok diasat ngene diusap-usapno baru dienggo tayamum sah. Bayangno umpamane di kondisi yang jelas-jelas kita tidak, misalnya ya, umpamane suatu saat sampean munggah ning gedung sekian lantai. Nganggo banyu ora kuat. Banyu panas gak iso nyalano shower, panase piye kepanasan misalnya. Onone mau tembok, jadi bener-bener isone wudu tayamum. Kowe intine wudu gak iso nganggo banyu. Apa yang golek debu ning ndi sampeyan ning kota besar gak ono. Maka ulama itu sangat longgar. Perbedaan ulama menimbulkan rahmatnya Allah. Ngetokno rahmatnya Allah. Hingga ulama memperbolehkan nek tayamum ning tembok iki sah. Sampai kadang nek ning pesawat nek sampeyan ndelok nek tau numpak pesawat sing perjalanan jauh. Iku saking longgare tapi iki kelonggaran iki. Ning pesawat ngantek nek tayamum sampai ngene. Ning ngene kursi ngarepe dienggo diasekno terus. Ora sing ngono. Jadi saking longgare tapi nek jelas, yang jelas mazhab kita itu sing kudu lahu gubar debu. Mazhab lain gak kudu ana debu. Yang penting sura saidan thayyibah iku saidan nek mazhab liya diartikan pokoke ora apa jenenge kok misalnya bebatuan sah ora wesi misalnya itu saidan thayyibah. Nah kita gak Syafi'i kudu berupa debu sing ana turab iku harus apa? Ana debu sing ana lemah sing ana debune sing berdebu pokoknya. Jadi ning Al-Qur'an wis menunjukkan rahmatnya Allah, alternatif hukum. Ditambah ulama itu juga ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sebegitu longgarnya. Umpamane sampean cara umpamane ya lamastumun nisa. Ning ayat lamasayulamisu iku bersentuhan bareng. Nek lamastum pendek au lamastumun nisa, maya somben nek baru ana ajib kalau sabah. Dikira lain macane ngene, au jaa ahadum minkum minal ghaiti au lamastumun nisa. Nek kira kita au lamastumun nisa. Nek lamastum harus saling bersentuhan. Nek lamastum seperti ini. Ini jenis lamsu. Ini namanya saling bersentuhan. Ya. Nek masu, ini masu. Lamsu kene enggak ada, misalnya aku tok. Ini lamsu. Nek lamasa podo
senggol-senggolan misal, itu jenenge lamasa. Wong wedok umpamane ya bersentuhannya wanita seandainya ini saking longgar Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Bersentuhannya wong wedok mesti batal ya. Maka dalam ibadah serba sulit di kondisi yang tertentu. Kita mungkin nek sholat sampean yang pondok putri dhewe, jelas tidak mungkin bersentuhan dengan lelaki. Tapi suatu saat wong sing tawaf gak mungkin menghindari. Aduh, sentuhan meneh batal meneh. Golek wudu adoh amit-amit. Tawafe gak sah-sah. Umrah gak sah, haji gak sah, megane sering batal. Ulama juga gak buta soal itu. Ulama itu beristihad bahwa bersentuhannya wanita di madhab selain Syafi'i, bersentuhan asal tidak menimbulkan syahwat hukumnya gak batal. Nek kita bersentuhan bersyahwat gak syahwat ambilan lawan jenis hukumnya batal. Iki apa? Ulama. Makanya gak usah kita tuh nggak kaku dalam berhukum. Tapi nek akidah itu paten. Nek fikih apa? Pilihannya banyak. Nek akidah itu paten. Kalau sing lagi rame-rame ngelek-ngelek Habib ya ngerti ya. Ono kiai ngelek-ngelek Habib. Oh, Habib Ba'alawi ning Indonesia iku putus sampeyan kanjeng Nabi kok samelu. Nek ono wong sing ngelek-ngelek Habib, entah itu Habibnya dalam segi apapun, gak usah dieloki. Habibnya mau entah Habibnya yang berpolitik atau enggak berpolitik kok dielek-elek, naudzubillah min dzalik. Yukhsha bi maudhi min su'il khotimah. Wong nek wani ngelek-ngelekan putune kanjeng Nabi, iku paling dikhawatirkan matine su'il khotimah. Aja sampai anut-anutan nek ana wong sing ngelek-ngelek putune kanjeng Nabi kok sampe melu. Muga-muga atine kita lepas ganjil pikiran apa? Ati curiga bean Habib, suudzon ya, aja sampe duwe gething karo Habib. Aja sampe wis mbuh piye Habib, piyelah kowe aja digething. Lanjut. Jadi Lamas Munisa, ulama itu saking apa ya? Saking longgar ya. Islam itu saking longgar ya. Ulama itu tidak ingin melepaskan, menghilangkan kelonggaran Islam. Contoh, misalkan lagi dalam dalam urusan menutup aurat. Nah, apa sholat idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum balik ono menutup aurat. Nutup aurat nek sholat sepakat ulama pokoknya aurat itu sing disepakati wajah ambekan tangan yang dikhilafkan. Ini wajah, kalau tangan yang dikhilafkan. Selain itu sepakat harus ditutup. Tapi nek kita suatu saat sampai ning Maroko, gak usah heran. Sholatnya yang gamis ini biasa. Karena cara ulama Hanafi ning kene gak wajib. Ya, sampean melu mazhab Syafi'i yo nganggo rukuh sing nek iso sing rukuh sing biasa rukuh apa? Sing dhuwur ngisoran ya, nek iso ganti rukuh sing selonjoran. Terus ana ning lengene ana apa iki jenenge? Mataline ya, biar kira-kira enggak geser ke sini. Ini mazhab kita. Tapi rukuh itu bukan rukuh itu gak wajib loh ya. Rukuh ora wajib mung karena Indonesia umumnya rukuhan. Sampai nganggo gamisan terus kene sing penting telapake, ora kayak sama kayak karet ngene ya sah-sah ae. Sampai ambek kayak dom bundel mergane lagi lunga nang kene klamine kegeden luwung sah. Sing penting telapane iso nempel. Nek jilbaban sampai nek rukuh ya ora kok jilbaban. Nek salat dagu. Karena ning kene bagian aurat salat. Lah nek emang nek salat aurat ya aurat. Tapi wong Indonesia gak disalahno. Aduh Indonesia apa meneh. Tapi nek umpamane kita itu konsisten dan bermadzhab, sampean kudune apa? Kudune rene do cadaran kabeh. Coba berkonsisten madzhab. Karena madzhab Syafi'i itu mewajibkan kene di luar salat gini sing gak aurat cuman mata dan telapak tangan. Jadi cara konsisten mazhab Syafi'i sampean lungolah ya keluar rumah sampean apa? Kita mengene. Di sana bean wis maskeran kacamataan pisan. Eman-eman skincare larang gak ketok raine mesti. Kasakian barang. Tapi nek kalau mau konsisten mazhab lagi, wong lanang kudune cadaran pisan. Karena auratnya laki-laki di antara wanita adalah seluruh tubuh. Berarti nek umpamane wanita metu, kok misalnya kau di komunitas wanita-wanita,
Harusnya aku berukutan. Ya kok jilbaban terus gini toh. Kalau mau konsisten mazhab, tapi ulama Indonesia itu tidak sekaku itu. Kita punya alternatif. Tapi yang pasti hijab itu wajib. Min jalabibihin. Hijab itu wajib. Yang pasti hijab itu wajib. Urusan nanti pemakaiannya iki sing tak elingno berulang kali pokoknya mumpung isih eling kadang lali terus. Ojo melu-melu influencer santri atau neng-neng. Saiki neng-neng itu influencer akeh. Nek jilbaban rambutnya ketokno. Ya ora. Ben rambutnya ben ketok kece ngono kan. Biasakan jilbaban kok ngerti zaman biyen agak sing guru-guru TK ta guru apa ngono. Ngono lho kalau saiki gak ngene. Megane melu gayane ning A, ning B, ning C. Ora kudu ngono barang. Ora ngerti wong peger baru song-song kayu tapi ya. Jadi nek mau konsisten mazhab iku kudune ngono. Saya nek wong wedok nek jilbaban kan aneh-aneh ya. Wong wedok jilbaban aneh-aneh. Saya sing jilbaban santri sing nganggo apa niki? Jilbaban apa? Nganggo ciput inner ya. Biasane wong tanggung inner. Nganggo inner iki wis jarang. Jilbaban sing jilbaban ala MTS mbene. Ono jilbaban guru TK, jilbaban ambekan ala ibu-ibu negara, ngene terus tumpuke ngene. Jilbaban hijaber muter. Tempeli pelapa kurma plek, nang kene ono kembange, nang kene ngene. Terlepas model hijab bagaimanapun, menutup aurat kepala iki hindari, aku gak pengen pokoknya berulang kali saya weruh ngono jilbaban iki semene ngene ya. Rambutnya yang dilewer. Rambutnya iku aurat. Ya, biar cukup nanti suami-suami kalian yang menikmati itu. Jangan diumbar. Lagi iku nek kita mau konsisten mazhab. Jadi nek pengen konsisten mazhab, asline nek konsisten mazhab, lanang wedok iku padha. Auratnya wanita di antara ajnabi, lelaki yang bukan mahram adalah seluruh tubuh. Auratnya laki di antara ajnabiyah, auratnya di seluruh tubuh. Dia ana wong lanang jalan di muka umum, terutama ning gene komunitas cewek-cewek, kudune lanang ya kudu rukutan. Jadi mungkin dibedakan nek sing wedok jilbaban sana nganggo kaya ninja ngono. Karena nek kita mau konsisten mazhab, ngene, jadi nek wong sing ngerti fikih itu tidak akan pernah menganggap hijab gak wajib. Tidak akan pernah menganggap hijab itu budaya. Wong nek paham fikih. Karena fikih mengatur tentang aurat. Mong carane menutup aurat ana sing nganggo jilbab, ana sing nganggo taplak meja mungkin. Macam-macam wong sing wong wedok nutup aurat. Jadi kita mau konsisten mazhab itu harusnya memang kabeh tertutup. Nek salat baina surah wa rukbah, nek wong lanang. Nek wong wedok kecuali wajah dan tangannya di antara mahram. Baina surah wa rukbah. Wedok di antara wedok, baina surah wa rukbah. Lanang dan lanang, baina surah wa rukbah. Padha. Wong wedok di antara wanita yang suka maksiat. Wong wedok di antara lesbian, seluruh tubuh. Wong lanang di antara gay, homoseks, seluruh tubuh. Padha toh? Semua sama. Wong wedok biar suami nek beda lagi. Jadi gak ada yang beda, setara. Bener-bener disetarakan. Tidak lanang gak wajib
nutup aurat wajib di sing gak wajib. Wong wedok enak di lanang ora usah nutupi rambut iso pamer sih. Jare sapa? Nek kita mau konsisten mazhab, semuanya porsinya sama, proporsional. Nah, ini kita yang kenal namanya ikhtilaful ulama, perbedaan ulama. Dalam istilahnya bahasa tangguh itu mengimplementasikan hukum. Tangguh ngono, menerapkan hukum itu ulama saking bijaknya. Ulama Indonesia itu bijak sekali. Jadi Syafi'i madhaban secara umum Indonesia itu madhabnya Syafi'i. Tapi budaya Jawa itu nek langsung dige madhab Syafi'i secara utuh abot. Jadi sithik mbiyen nek sampai loro bunyi-bunyi dibapane cuman itu karena memang budaya Jawa dulu masih terbuka. Budaya Jawa dulu seperti wong biyen terbuka uga terbiasa dengan menutup kepala. Pakaiannya tidak serapat sekarang. Jadi Bunyai memberi contoh sithik. Karena kita diajari ku memang ken biyen sithik-sithik uga langsung wes pokoknya sing masuk Islam langsung gruduk nutupi aurat. Sithik-sithik wong kita bayi wae diajari berangkang, diajari macam-macam. Jadi sithik, jibabe ana sing roh ya biyen mbah biyen, Bunyai biyen. Ana inre, terus jibabe sing dawa, terus gak ngono mbek liyane kok. Ya toh, Bunyai biyen. Lalu kemudian berkembang karena semakin pemahaman Islam yang makin kuat, digawe jilbab blusukan 15 sewunan. Makin berkembang ono sing ngene, makin berkembang pasmina. Makin berkembang pasmina sing pinter-pinter ya dan segala macamnya. Tapi makin berkembang jilbaban ambekan TikTokan. Bahaya. Iku sing bahaya, aja melu-melu. Ini dalam jadi kita itu pentingnya kita paham fikih. Al-Qur'an itu apa? Ada ahkamnya. Ayat ini ayatul ahkam. Ayat tentang hukum. Artinya bagaimana ketika kita sholat, ono wudu'e, ono tata carane. Ini yang membedakan Islam dengan kepercayaan yang lain. Nah, misalnya kepercayaan mengatakan yang penting kan sama-sama nyampe ke Tuhan. Oh, gak iso. Agama satu-satunya agama yang punya aturan ketat itu Islam. Karena untuk mencapai titik ketemu pangeran itu ya butuh aturan. Kita sampai ketemu guru, sampai soal gurunya, gak mungkin sembarang pakaian. Gak mungkin langsung isa-isa langsung sowan. Bar kok kali saya teles-teles, gak mungkin langsung sowan. Artinya ada tata carane, paling gak ono sing resik rapi. Apalagi ketemu pangeran. Islam itu agama sing secara dasar paling masuk akal. Sing masuk akal mau Islam kok. Nah, kita mengenal akidah Tuhan yang tidak beranak, tidak diperanakkan. Layak sing jenenge Tuhan itu gak beranak, gak diperanakkan. Karena kalau beranak dan diperanakkan gak ada bedanya Tuhan dengan makhluk. Dan sekian aqaid yang ada banyak. Aqaid wajib Allah ana 20, muhale ana 20 dan seterusnya. Dan untuk menuju ke sana, sing paling masuk akal Islam. Bagaimana enggak? Nek ape sowan mbiyen pengen ape sowan. Lewate tata cara sak donya padha apa gak padha? Salate padha. Kitabe padha aturane salat iku idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum. Ning ndi wae nek salat kudu suci. Nek gak wudu tayamum. Seluruh dunia wong Islam nek salat mesti apa? Kudu apa? Bersuci. Tapi tidak dengan kepercayaan yang lain. Seluruh umat Islam nek apa saat kudu madhepe kiblat. Ndelok Indonesia kulon. Di tempat lain sing penting pokoke kiblat. Rupane madhep ning ngene Ka'bah. Kabeh padha. Sing mengatur aturane salat nek wudu kabeh padha fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu dan seterusnya. Kabeh sak donya padha, gak ana sing gak. Ahlus sunnah mazhab 4 aturane salat, wudu padha kabeh. Ini yang membedakan Islam dengan kepercayaan yang lain. Jadi paling masuk akal. Mana agama sing masuk akal? Ya Islam. Tuhannya masuk akal, tata cara ibadahnya masuk akal. Nek sosial diatur yang sama. Kalau dianggap semua agama itu sama, karena sama-sama mengajar kebaikan. Nek mengajar kebaikan itu soal hati, rasa. Ana wong sopan berarti atine nerima, nek gak sopan berarti gak nerima. Bocah ora sopan.
Tapi urusan ketuhanannya beda. Nggak ada satupun yang menyatakan bahwa lam yalid walam yulad kecuali Allah Subhanahu wa taala. Karena aturan ibadah nyembah Allah kecuali aturan Islam merupakan idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Jadi Islam itu nyata agama sing aturane dari segala sisi itu paling masuk akal. Jadi bukan soal hanya baik dengan orang, tapi dengan hablum minallahnya diatur secara utuh. Selain itu, ini hikmah di balik ayat ini. Nek ape salat yang ditekankan dengan idza qumtum ila sholat. Nalikane mau, qumtum mau menjalankan sholat. Perhatikan faghsilu wujuh, perhatikan wudu sampean. Wudu kita perhatikan. Jangan-jangan sholatnya kita yang kadang tidak jelas, itu mergo wudu kita tidak diopeni. Barang ini, Mbak, apa lagi wudu? Wudu ku ora bener-bener memperhatikan wudu. Wudu ambil mikir, ya Allah, mantanku kan piye. Cowok kan mah piye ya kangen. Jadi saya mikir yang lain. Nek pengen sholatnya bener, wudu perhatikan. Jadi jelas-jelas wudunya sampai yang ngene ketokno. Bener-bener diratakno. Tangane seluruhnya. Bener-bener perhatikan wudu secara utuh. Nek tayamum berarti pasno tayamum. Pasno. Tangan pasno. Karena idza qumtum basa'at nek kalau ingin menjalankan sholat faghsilu, yang diperhatikan adalah wudunya dulu. Berarti nek wudunya kita bener, sholatnya insyaallah lebih benar. Iku jadi jangan salahkan kenapa